Pripun niki, Pak Polo? Bapak Lurah wau ten mriki ta sean. Oh, Bapak panitia. Pun diberi antone. Napa, Pak? Nggih, monggo. Nyuwun napa niki? Ayo. Matur sembah nuwun. Enten tapi ten lebet ya, Pak. Panggilan buat Bapak Joko. Sampur. Tolong nggih, tas iringan. Ayo Mas Jok. Gak keturun niki wonge. Mosok niki Pak sing kula cepet. Niki digoceli ngeten lampun sih Pak. Angger mboten. Nah, penak to Pak. Lah, tak digoceli ngoten mawon. Nah, ngoten lho Pak. Loh, nampani dhewe sok lali iki lho. Ayo, rada cepet Bapak Joko. Nggih, jane. Oh, Pak Joko kopi sing medal. Pripun niki? Mosok keturun wonge. Nggih. Pak Le. Tolong nggih Pak Le. Pendetaken sampur tentas kula, iringan ngeten lho. Nggih, merah, sampur merah. Awas klintu kaos lho, Pak. Oh, niki sampun Pak Le. Ora Mas, iku ngono dadi hangsip ora turu. Nggih, monggo. Dereng-dereng damel usap kali Pak E.
kehormatan mandrong kakehon novio urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke masak isine apa wae nadyan sesideman mesti kasembadan Ternyata gendinge balon laras sendro patete songo runtut iramane sigra kandangane irongane Goya sigra suarane ega elingo
kabudayan aja nganti musna mulane mestine ayo padha dipepetri. Nadi Kak Soleh ini Mang.
Koncone digambar ya apa ya Allah. Napa? Oh rada ngetan. Beres. Sampeyan ketok kula kuwabe mun kuwatir. Pun. Kelambi biru bathik abang senajan lorek barang tinggalan. Aku rabi ayu bolak-balik ilang enak rabi elek tangga gak doyan. Sebab sakniki akeh perselingkuhan. Rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu, tak sawang kok goyang-goyong akeh gawe isik legan agawe ati utang sakasmaran yen dalu tansah klisikan ora bisa turu aku tansah kelingan cewek batu cewek batu seleramu gawe gelaning hatiku cewek batu cewek batu kapan boyo aku dadi bojomu kaya ngene wong lagi gandrung nang omah mikir atiku tambah bingung cewek batu teko gunung agak gawe atiku
teko gunung aja gawe atiku lewung Bismillah ngedong buka sejarah manungsa patutan Bapa Adam alane nglakoni tapa ana jero guwa Kyarba suwene 9 wulan 10 modho nangare ayo alam donya ami jile bayi gotra maha kakang kawadhyari sing lair bareng sedina kinangkung ibu pertiwi bapa sebab nalika semono ora kuat coba nganti lumenser teko panggonan kang sing sigar dipangan wong lanang nyangsang sajroning jangga sing sigar dipangan wong wedok dadi payu aduh apa iki jamane akeh manungsa ilang nalare padha mamerno nek ambisine padha rebutan banare dhewe luwe-luwe ana putuwe ngalor ngidul pamer donyane omonge muluk-muluk sampe modot lambene jari wong salam donya sing pinter dheke dhewe yo ngono iku akibate kadung-kadung pangan donya lali sana pamiline sapa sing disenengi
dianggep dulure tapi sing gak disenengi dianggep musuhe suke durung sepiro wis ketok sumbunge padha karo ndodono kebodohane ngrasani wong liyan wis dadi penggaweane tapi gak gelem grabak terusno dhewe ngapunten dulur kula ngidung boten seman-semon ya boten napa sing kula kidungaken termasuk jiwa raga kula dhewe sebab wong urip niku nek ngrasani liyan niku boten sae kudu ngerti tepo sira awake dhewe napa sing dilakoni niku sing dadi kenyataan makane nggih nuwun sewu dulur bengi niki termasuk acarane teng mriki sedekah bumi utawa ruwah desa sedekah niku cara Jawane kata termasuk selamatan utawa bancaan nek sedekah niku carane tiyang Arab mriko lah kula sebagai wong Jawa biasa nggih monggo sedekah bancaan tembung mawon sae mboten enten awone napa malih sakniki ke mayoritas biasane teng punden nggih nek nggih kula niku sedekah nek ngeten iki acara sedekah bumi biasane teng punden kirangane ning ngarani napa enten sing ngarani nek kanca kula niku enten sing ngarani sentono ngoten punden niku nek ngriki napa mboten ngertos kula walah tak ewang ana ngomong muntuk muruh mungkin panjenengan sedaya pun pinter ngomong kula ewang ana ngidung mungkin sampean sedaya pun pinter ngidung kabeh makane kula nggih ngidung titik ngomong titik mangan diakehi nek mboten ngoten masuk angin ayo Mas mlaku-mlaku Mas sampai nek bersama nyacang ngeten lho. Napa iramane kadang. Lho, sama. Dadak-dadak. Dagelan metu kula niki bareng larang dhewe nggih. Mbak sampean itu. Kula nglampahi tangan situ iki gansal 100. Durung enten 1 juta. Kali sekali 1,5 juta. Tapi nek kula angkat kabeh bong geblak. Ayo alon-alon. Ono rondo manggon ngarep omaku duwe anak papat tapi yo je ayu dhek pengin ngomong karo aku tapi aku wedi karo bojoku arek SMS nang nomere HP-ku dino kemis ngajak mlaku jantungku timbang bingung-bingung kagawa nang jero tebu dina Jumat arek ndoleki aku terus ngomong Mas endi bayaranku kok ndelalang konangan bojoku aku disaduk
katorku kanca-kanca aja tiru-tiru aku marang wong wedok gampang cemburu kabeh iku mek critane awakku supaya kidungan iki deke tambah lucu. Lali-lali syukur gak lali barek kesenian Jawa. Kula nyambut gawe ten mriki jen sampean sak buar sampean teng kathahe ngadep nang kula lak isin. Aja ngono Cak Soleh ngawur ae. Ya aku sing isin. Jare Cak Soleh ngene, "Us kon wis suntik karo isin ae," jare ngono. Ya wis mau budal suntik karo isin. Ndol ewang Cak Soleh aja newangi. Yen awan aku ora doyan mangan, yen bengi turu tansah krisekan, sing tak pikir rondo teles wetan dalan, dadi manten sepasar kok wis pegatan, tot manggung pamukir asmara ndono. Atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan grimis ing mangsa katiku. Rondo teles katon-katon ing netra. Lara bronto disontek ora tomomo, lara kangen disontek kok malah nemen, lara rindu dijamoni kok tambah ngeluh. Bisa mari yen aku dadi bojomu. Dreng gentak dreng dreng gentak laku. Ayo. Turu jam 7 Eh. ketok-ketoken pipimu. Tak trimo. Turu jam 8 ketok-ketoken dadamu. Turu jam 9 ketok-ketok awakmu. Turu jam 1 lampu terus tak pateni. Apa? Aku kate gak rene ku ya apa? Terus apa nang ngene? Ngene ya seneng mergo akeh penyakit beras. Endi penyakit beras? Kudu. Kandak kandhane. Apa? Ya alhamdulillah awak dhewe iso hibur masyarakat kene. Ya memang tugas aku karo awakmu. Nah, aku mbok gak mrene apa iki gak tak ke hiburan aku lak yo gak waras-waras. Ya alhamdulillah penyakitmu wis waras, kari normal notok ngono ae. Ya kan alhamdulillah Bu pun saged hibur malih. Mantun stroke kula nggih. Stroke niku nggih mboten kok man stroke separuh ya. Tapi ngeten lho melok stroke pisan kula pikir awak kula tok bae kabeh melok stroke. Opane stroke? Yo Bapak Nito iku melok stroke dadi pun. Gak iso bapak belas ngono. Belas wis kekluk-kluk. Kontak kandhane. Kon apa? Aku iki lak ya wis nyambut gawe. Lho awakmu nyambut gawe nandi nek? Ya berusaha wong kepengin nyambut gawe. Oh iya, bener wong urip aja sampe nganggur. Kepengin nyambut gawe wis wong mari lara. Iya ya. Nyambut gawe.
gawe mesan. Oh, awakmu nyebut gawe mesan. Iya. Ya terus tekakno ya apa? Dina Senin aku nyicak, dina Selasa aku ngecat, Iya. Rebo tak P. Oh, Rebo mbok pe. Iya. Kemis mbok mati. Ah. Kok yo mosok sing Ya iya. kemis Iya, mbokmu iya, mati. Akhirnya aku ganti profesi. Oh, ganti profesi termasuk gawe memesan gak cocok ya. Cocok. Iya, terus awakmu usaha apa? Tulak kreco. Ulak kreco. Iya. Oh, iya iya. Mas. Senin tak dasar. Iya, dasar. Jam 8 tak dasar. Heeh. Jam 9 tak suntek. Heeh. Jam 10 udan teko. Udan teko. Kreco buyar dhewe-dhewe. Kok apes kon nek? Gak apa kamu mari ngono wis ganti profesi. Duh, gak ulak kreco wis ganti maneh. Tulak kapuk. Oh. Jadi awakmu dengan kapuk, Heeh. kayak kasur barang. Iya. Terus? Mari tulak kapuk. Jam 7 esuk tak dasar. Iya. Jam 8 awan Heeh. tak sok. Kosong. Jam 9 lesus teko. Terus Kapuk mawut kabeh. Enjene termasuk awak awakmu iki iya. kedunungan apes nek. Iya. Nyambut gawe kreco gak cocok, dodol kapuk ya kena lesus. Iya. Iya, anjene wong kabeh iku ya. Saiki Pak Polo Doni iki ya. Apa? Tak kandhani. Iya ya. Nekakno bintang tamu teko Jakarta us. Oh, berarti Pak Polo Joni bengi iki meriano acara Sedekah Bumi nekakno bintang tamu teko Jakarta. Iya. Karena Sopo? aku kan ditekakno Yumini iki, Mang. Oh, nek awakmu ditekani Yumini. Iya rewang. Alah Yumini. Teko dok aku dikeki sego rawon. Oh, ampal. Iya, aku mau yuk palioan. Mari ngono bunder-bunder loro tak ngenge. Oh, kok ngenge. Tak pikir wong daging kok dadi Iya. bareng tak pangan dadak Apa? laos. Kok iso tipe laos iki lho. Beritakno iki Mas Doni Wak Polo iki nekakno bintang tamu teko Jakarta. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin para penonton yang berbahagia, Hmm. Anda jangan beranjak dari tempat Anda duduk dulu karena Pak Polo Doni malam hari ini mendatangkan bintang tamu dari Jakarta. Dari grup Peter Pan. Nah, Iya. sampai hati-hati sing meteng sampean pok-pok Nah. sampean delok bintang tamu ini apa Teko Jakarta nih cek semerak sampean. Kunjul nih, kene gak ono. Kon kok ngono sih nge? Oh iya sih kudu beda bintang tamu iya. Peter Pan. Heeh, Peter Pan. Gak padha mrawat nih awakmu Iya, gak sih. padha. Bintang tamu yo ngene iki. niku. Ya wis bintang tamu. Disusul Ya bintang kamu tamu. bintang tamu mek gak susul ku modele dadi arep-arepane wong. Ya napa bintang tamu nih? Wah, iki ta. Ya. Aduh. Ngek. Gilo, bawaan. Lah, Iki bintang tamu Waalaikumsalam. Bokir. Lho, ngingeten iki nyene. Kak ngono. Angge aja jenengku. Jenengku lak Bokir ah. Iya. Ah. Bokir ku ono artine. Bok, iya. Bokong. Kiri. Bokong iki kiri. Lane aku diteluk mesti bau. Mulane delok Bokir. Ya. Rada nyeleneh. Aku aturane GGS. Hah? Sing ngenteni dulan nasi. Katene mang ditekakno so. Iya, GGS. Terus GGS ah. Biar apa? Hah? Apa? Kadang-kadang segala itu. Kon metu yo nggowo mercon untung gak mercon ya. Ini jare udah janjian. Iya. cek lo. Ngek. Bokir metu dibrondong. Aku kuwatir untune mercon. Iya. Aku juga kayak buronan udah. Iya. Kak kaya buronan. Kayak apa lo? Nah, mulai ya. Iya. Aku kan Rene ya. Iya. Dung berupa tinia aku. Apa? Patinia. Patinia untukmu ngono. Kemarin ini panitia iso patinia iki. Tambah wakeh bedon. Bokir buronan nih bae. Iya nge. Awak gak ngono. Dibrondong mulai misalnya kayak.
ya. Ya. Ngomong dhisik. Awak dhewe tak ora ini kok libur masyarakat. Oh iya. Ya iki gara-gara bintang tamu toko Jakarta yu. Dalah satu. Ya Allah. Ora dalane. Alhamdulillah. Mari. Pun ah. Mbok wis mbok gorong. Ya apa ya apa. Aku mang diwarani Patinia ngono. Diparani apa? Patinia. Panitia kok. Iku nggo nang kono iku lho. Lah ya panitia. Bener Ah, congek iku. iku lho. Aku dikongkon maca polisi. Polisi untukmu ngono. Sing koyo arek ngene iki lho, ha? Puisi. Hah? Puisi. Wah bener itu. congek lho puisi. Nah, iki kan acarae kan sedekah kuwi. Iya. Menang jasae pahlawan. Iya. Oh iya iya. Aku tak maca polisi. Polisi. Iya. Puisi. Pahlawanku. Wah, iya bener. Engkaulah yang pantas disebut pahlawan. Selama 350 tahun bangsa kita dijajah oleh bangsa Bendala. Bendala untukmu ngono. Belanda kok bendala. Iya. Goblok karenaran. Kenapa, Let? Ada didelok. Untukmu yang mekar. Untungmu cek ketok. Apa? Roa. Ngawur dobok ngene kok. Dobok. Di waktu itu bangsa kita berhasil mengusirnya. Oh iya bener. Lalu datanglah penjajah dari bangsa Jepang. Jepang untukmu ngono. Jepang. Iya, Iya. bangsa Jepang. Jepang. Nah, ngono sih. Di waktu itu juga bangsa kita berhasil mengusirnya dengan semboyan rawe-rawe rantas Malang Pandaan Priang Sidoarjo Lamongan. Iku kan kondektur goblok. Rawe-rawe rantas. Rawe-rawe rantas Malang Putu. Wah ngono semboyan niku. Contohnya Contohnya. yang berdiri tegak di tengah-tengah kota Surabaya. Apa jenenge? Itulah Tugu Pahlawan. Bener. Sing nyurung rombong, Itulah bakul bakwan. sing maca puisi, Untune kedawan. sing mburi kuwi gak enak. Kan Takono wae lah. Nek untuk kedawan gak apa sing gak ono untune iki bengong ora. Iki jalan untungmu titik. Nek untuk kedawan enak gak nyatek ngene. Ku nyadek kan iku. Lho, temen. Ah. Wan Oh, bojo. my God. Bojomu jare penyanyi Loh, temen. bojoku iku bukan penyanyi nge. Iki lho cek cerita. Kon ro ah. Aku budal. Hmm. Agak komitar. Mah, Wah, aduh, dia potongan ngene iki sing wedok mah. Kangen mama kon. Celuk mama kon. Kok mama sih? Lah kon celuk mah. Bojoku jenis Satimah. Wah, jenis Kok nyeluk mah. Kangen mama ngono. Pengen nyeluk mama. Ayo bekas penyanyi nge. Iya. Aku budal ya. Wah, aku budal ya. Langsung nyanyi nge. Bojomu. Lho, temen. Bojoku iso wayang Iya ambek iya. aku. Angin iki. Ya apa? Wah, aku budal ya. Dari ngene nyanyi nih. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Aku ternyuh. Ini wong lanang tanggung jawab masih aku tanggung jawab. Iya lah. Langsung takoni. Iya. Golek nopo, Dik? Langsung jawab ya. Jawab penyanyi. Bojomu yang menjawab. Jawab mana, Us? Eh. Dari ngene. Aku tak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Iya. Tapi yang ku harap hanyalah untukmu sayang. Iso untukmu. Dadi bojomu seneng mbek untukmu. Nek bojone tipe gak butuh apa butuh untune tok iki. Iya, mergo nek Bojoku iki kayak duwe gak gelo. Iya. Wae jarene untu-untu pe anake. jale nek nyipok enak gak apa nek lapo Apa? mesti kena bathuke. Mesti Awak bocor. dhewe rene ya. Kon ngibur masyarakat ini. Iya, iya. Tenang kok, tenang kok. Kayak sindro. Iya. Oh, sedang sindro. Selendang sutra. Oh, sing ngendang. Sendang itu Oh. sendang. Oh, sendang ya. Waduh, Waduh. enak. Nyanyi sing Langsung enak. Cangkur Sari. Apa? Cangkur Sari. Cangkur sari untukmu campur sari. Iya. Lagune Extra Jos. Extra jos apa? Sony Kok Jos. ngarani Sony Jos trajos iki lho. Sing ini kalau sing Iya, judulnya. apa, ya? Sing judulnya itu suwi-suwi. Suwi-suwi untukmu ngono.
Sumi-sumi kok Kuwi sumi-sumi. sing bener. Dek kowe pancen asu. Asu. Ayu kowe pancen ayu. Dek kowe pancen ayu. Yen kowe guyu Ketok untumu. ha enak. Lah kok lek terus Nek, iki. ojo diganggu cek nyanyi lah. Gak ngono. Terus kir. Dek kowe pancen ayu. Ya. Yen kowe guyu ya ampun. Ya ampun iki kendange gak cabu Mas. Kok kena bu ya kena bu. Ngono rek. Kayak semangat deh. Cek koyo rukun ngono lho. Nek ngene koyo gak wau ae modele. Ayo baleni nek. Dek kowe pancen ayu. Yen kowe guyu untumu. Kok iso untumu metu ya untumu dhewe. Awakmu garai. Lah Garai apa? keliru ku kalian. Ati lagune gak ngono kok. Terusno. Dek kowe pancen ayu. Yen kowe guyu jenengke atiku. Wes Terusno. Wis e. Terusno. wes lho. Kendek kok kok. Terusno Lagune lagune kok terusno. Wes lho. Kok wes Siapa niku? lagune sumi-sumi lho. Wes lho. Kok wes ya? Ayo terusno wis ngono. Antem ngono kok. Wes kok wes. Mari. Eren mari. Lah ya rek. Bandeng ngono nyanyi yo. Lagu iki sumbarang sing enak. Oh, Aku tak nyanyi lagunya nak. lagu apa? Lagune Uut Purwatasari. Wah, jadi pil apa? Sing judule Putri Panggung. Ayo. Saya si putri si den panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Panggung ke panggung, akulah pendukungmu. Adria Proklamasi ngono ah. Putri Panggung kok iso paling aku pendukungmu ki lho. Wah, Keliru dah. goblok Keliru kok. dah. Saya si Putri, putri si den panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Panggung ke panggung, akulah pendukung. balenono maneh. Kok iso baleni maneh Lagu ini iki? lo gak ngono kok. Lah ya gak ngono. Panggung ke panggung, aku sering bergoyang. Aku udah lagu nih. Iya. Iya. Pak Lurah, Pak Lurah. tamu kehormatan. Ayo terus. Bang Mandar, tamu istimewa. Penonton, saya suka Anda. Mas Joko, tamu hati saya. Kon kok tak kaplok iki sik kon wae. Kon iki wong menyanyi Putri Panggung lapo kon nang Anoman Obong iku. Lagune gak ngono ta? Ya gak ngono. Wis lagu sing enak lah. Lagu sing enak Lagu apa? lagu WOP lho. Apa? WOP. Yo. Lagu pop Lagu WOP sing nggo RCTI iki lho. Yo yo. Ini kaya senengane wong oh iku. Iya. Ojek pengkolan. Iya ya. Iso. Hai tukang ojek, tolong anterin saya ke jalan rawa wewe. Kok iso ke jalan rawa wewe ya? Ke Rawa jalan bebek. rawa bebek. Ke jalan rawa wewe. Lho, bebek mana? Arane bebek yo bebek. Apa lho? Kon iki lho. Rawa bebek. Ke jalan rawa bebek. Lapo? Rawa bebek. Kon iki ketahuan untu lho kan sok minggu wewek. Iku ngono ae. Eh? Bojoku tekan sego dari ngene. Bojomu. Mas. Apa?
Bojomu nyala ya apa, Bos? Wah, tukokne go wewek ngono ae. Mas juga nasi kok bebek. Bebek ngono ya. Pisan, aku tak nyanyi sing enak. Lagu apa? Lagu gak nyanyi aku. Selawatan ae. Iya. Iya. Ganti. Lagu apa iku? Bocah cilik-cilik. Dudu. Selawatan wingi iki lho. Iya. Sing ngene iki. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Banyu bening di epe-epe. Aja ngarai Kok terus ngono? Terus nasi. Wong penyanyi kok. Baju bening. Banyu bening di epe-epe. Cut raine. Banyu bening Ayo. di epe-epe. Terus Raine glowing sikile mletek. Iso banyu bening DPP raine gelo sikile mletek dibacok wong. Ayo suwe ngono. Iya. Gak. Banyu bening di epe-epe. Rupane glowing sikile mletek. Iya. ayo. Banyu bening di epe-epe. Raine glowing sikile mletek. Yo bapak sing meletek mesti. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Banyu bening dicampur areng, Ayo. raine glowing sikile ireng. Banyu bening dicampur areng, banyu bening sikile ireng. Yo bapak sing Adine sikile iki ya, dhewe. adine gregeten sing go omah ya. Apa oh? Ya gara-gara ngene iku. Bendina bayaran iku entek. Dadi ku striker. Wah, Apa striker? iya kok ngaran-ngaran gatet to skincare. Ya iya, oh sing kaya wedok-wedok sing gawe glowing-glowingan ini lho. Yo cek bening. Kok iya, kok omong bendina duit ku entek. Gara-gara striker. Lah kon kok kena bojomu, aja kena bojomu lah kantek. Aku lanang tanggung jawab ya kan. Oh, tanggung jawab. Aku lagi ono wong kali ya. Nyanyi sing enak. Iya. Salah mana ya? Iya. Salah mana? Ya. Bocah cilik-cilik Ayo terus. jejer mare-mare turu Apa turu? Arep Apa namu ae gak apa-apa. bocah cilik-cilik Ayo. jejer mare-mare tandangane resik tumindake becik. Niku sing tuwek-tuwek boleh ngiri. Yo, sing saiki sing nonton kan gak yo gak arek iki tok ya. Ono onte tuwek ya ono wong nom yo. Ya ono ya iki tuwek. Iya. Kon teting-teting barang. Ayo, Iya. ayo muka kan yo. Yumu. Ono iku iku. Oh, yumu ya. Ono ya. Iya. Ngene kok. Bocah tuwek-tuwek jejer elek-elek kandangane suwek Terus. kelakuane kaya telek Sampel kan iku. Oh, dikuaplok iki wong-wong kan kok. sisan lagu sing enak Lagu apa? lagu keluru dan kerang Apa? Wah. lagu apa keluru dan kerang Iku sing lagi keluru dan kerang. awal Peluru dan Nah, perang. ini sing bener peluru dan kerang. Apa? bagaikan dentuman peluru perang itu dulu Lah. Waran ta. ngantuk ae Ngantuk rungon awakmu lho. di saat dirimu melempar senyuman rasanya ingin mati Bang mati, Bang ya. di istana hatimu lir ilir Ini jare peluru dan perang ini. kandure wong Kono tak kewaplo
Rembulane kumpul jembar kalangane ya surao suraio asik Kon ya. ora wong e Sajane kon niku sekolahmu biyen niku apa niku? sapa Kon. aku semah aku SMA. Oleh Semua. semua. Semea. Semua, iya. Ayo. Pirang tahun? 3 tahun Kon Aku yo STM nya piro? 3 tahun loan. Wong STM ae 3 tahun wis akeh aku. Lah terus aku sekolah apa? SD 7 tahun. Oh, sekolah aja 7 tahun iki lho. iku gak akeh nge kok disayang gurumu Nah mulane niku, saiki nek anjene kon padha pintere. Aku duwe badan-badine iso kok bayar aku PN. ngono ta Iya. ngono ya sampe Iya. betul ya Iya. Kewan apa sih gak iso mlaku lho, gampang-gampangan ae. Paden kir. sapi lumpuh Sapi lumpuh gak iso. Sikile potol. Gak iso. wedhus ketuaan Gak iso. lah apa Wis, katok. kata Kewan apa sih gak iso mlaku? kewan apa Kodhok. kok iso Kon tumon kodhok mlaku Lah terus mencolot. kalau jare mencolot. iya bener Bener. kakak tuh kodok ngene ngono gak ono ya Ano. paling Iki termasuk hubungan mbek badanmu ambek awakmu. Ya, apa Iya, itu? apa nge? Sebab apa sih itu kok mampu gak iso. Gampang-gampangan ae. Paden. panganane sing ngawur Ya gak iso. Yo, Gak iso. awakmu mari mangan opo ae. Anggenku pawan awet tenan. Ora. kamu mau butuh panganan Gak iso, salah. lah saiki kok iso untuk ngambu Gak Sebab diinget. apa? Sebab apa kok entut mampu? Iya, sebab Gak apa? diinget ngeten lak gak mampu. Sampel akon dinget. Lah kon kenapa cacak ngeten nek kate ngentut? Ya bapak melecek diandak. Niku ngono tambah ono sing nyeleneh. Pertanyaan 3 jawab situ. Loh. bisa kan Iso aku. Situ jawab. Padahal kon SMA lho. apa itu sih Pertanyaan 3 jawab situ. Pertama. Pertama ya. Sebab apa wong kecemplung sumur kok mati? Siji. Nomor loro, sebab apa wong goreng tempe kok gosok? Nomor telu, sebab apa wong wedok nek digepuli wong lanang kok peteng? Jawab situ. Sing nomor 1 jawab cekir. Bisa tak Kak? oh sebabnya wis sumur kok mati ya kan ambane nge Lu ya gak iso salah. Oh, mesti ane mati kan mati yo. lah yo Sebab kita belum mati sumur jawero. Gak iso. Hubungannya apa mbek goreng tahu kok gosok? Saiki sing nomor 2